duit warisan bapak karo ibu wis entek. Aku kudu golek ning ndi ya? Ge nyukupi uripku karo adekku. Apa aku golek penggawean ya? Tapi ning ndi? Golek kerja ning kene angel. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Guru, wonten apa Pak? Aku harus takon karo Masmu. Apa enak Masmu? Wonten Pak, sedang nggih kula timbali. Moga mlebet riyen. Jadi ini Mas, Rara seneng nggak di sekolah tentang sesi. Jadi Pak Aris ini harus takut kejelasan duit kuwi. Jadi piye Mas? Ngapunten Pak, kula tasih mboten gadah harta. Kagem nedha kula kali Rara mon sisa punapa malih damel bayar sekolah. Kula tasih mboten saged bayar samenika Pak. Menawi kula gadah harta kula bayar. Ya Mas, aku orang sesalan kamu bayar. Nanging yang harus cepet ya Mas. Aku permisi, kamu pamit ya Mas. Nggih, Pak, ngapunten nggih. Oke. Lho, kowe iku gak iso nyisane Mas tok. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sapa maneh kuwi? Enten apa Pak? Aku arep nagih utang atas nama Dika. Dikane enten. Enten Pak, mlebet riyen nggih, kula timbali riyen. Mas, nek segole sampean. Sopo? Penagih utang, dadi selama ini sampean utang. Iya kan gak kebutuhan dhewe sendino. Kebutuhan aja mek kebutuhan apa nek? Oh, wong sik cilik aja ngurus urusan wong gedhe. Mas, kapan sampean ape bayar utang sing sampean silih wingi 5 juta? Napa Pak? 5 juta? Nang sik. Pangapunten Pak, kula tasih mboten gadah harta kagem bayar utange. Terus kapan sampean ape bayar utang? Iki wis tiba tempo wayahe wingi sampean bayare. Sepuntene Pak, kula saestu tasih mboten gadah harta kagem bayar utang. Ya wis lek ngono tak kei waktu 2 dina. Ya wis aku pamit dhisik ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awakmu kudu bantu Mas gawe bayar utang. Carane piye Mas? Ya awakmu golek kerja apa piye ngono. Pokoke entuk duit. Kudu dolan koran ae yo. Mas yo sithik ora apa-apa wis, sing penting iso digawe bantu Mas bayar utang. Koran, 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 koran. Rara, Tania. Awakmu saiki dodolan koran. Iya kan gawe tambah-tambah ekonomi keluarga. Emangnya mau nganggur? Suwun ya kan. Koran, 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 koran. nek sing dodolan koran anyaran. Yo kan arek loro iki pantes dodolan koran. Awakmu ya gak usah ngurusi uripe Rara. Wes kan gak apa-apa, gak usah diladeni. Halo. Kamu ya. Gak apa-apa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, moga-moga Pak. Jadi aku mrene iki apen njukuk dhuwit sing sampean janjeni wingi, ana apa ora? Niki Pak artane, tapi namung 100.000 wontene niku. Ngapunten Pak, mboten saged bayar lebih. Ya. Duit tekan dia musake kuwi. Aku tuturan koran Mas, murane gak omong sampean. Ora apa-apa, hitung-hitung ke nambahi bayar utang. Nggih. Rara, nyapa kowe? Pak Haris, niki Pak dodolan koran, artane nggih saged kula damel ndo kalih bayar sekolah.
Ya Allah, Ra. Gila sekolahnya sama tak bayari ya. Hitung-hitung kayak nolong awakmu. Soalnya sama ini pinter, tur nilainya ya api. Tapi Pak, Wis ora apa-apa. matur nuwun nggih Pak. Podo-podo, Nduk. Tapi aja omong nih masmu ya. Pak, matur nuwun sangat nggih. Ya, Nduk, lho awakmu ngene iki dadi kilingan anakku. Lah putranipun jenengan teng pundi, Pak? Aku wis suwe ora ketemu anakku, wis pirang-pirangane taun. Tak goleki ora ketemu. Terus aku kebangetan kambek bojoku. Sampai-sampai anakku kabeh digawa. Ambek aku ora oleh ngubungi karo anakku, karo goleki alamate. Terus aku goleki yo bingung ora ro nomere apa meneh alamate. Walah Pak, mireng critane jenengan kurang nderek sedih. Kula dongakne muga-muga anak jenengan saged ketemu kalih Bapak nggih. Ya Nduk, lha awakmu dadi kelingan biyen. Matur nuwun ya Nduk. Nggih Pak, sami-sami. Ya Nduk, aku tak dimian. Nggih, hati-hati nggih Pak. Assalamualaikum Mas. Mas, loh, kok sepi? Mas Dika. Ya Allah Mas, sama kok ninggal aku dewean toh. Terus iki piye aku bayar utangnya? Masa jaga nih tuturan koran? Ya Allah Mas, sama kok ninggal aku pas koyo ngene toh. Ora apa-apa wes, berarti aku kudu semangat meneh dodolan koran ben iso dibayar utangnya Masku. Muga-muga dodolan koranku laris maneh, payu akeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki nggih Pak Artone. Nggih. Iku terakhir kan? Kok suwon wis bayar utange, masmu kok gak tau ketok ning Dindo. Iki kan minggat Pak ninggal kula. Berarti selama iki sing bayar utang sampean kerja apa gen bayar utang? Kula dodolan koran keriling Pak kagem bayar utangnya Mas Dika. Ya Allah, Nduk, ya wis aku pamit dhisik, sampean semangat sekolahnya kanggo ngayuh cita-cita. Matur nuwun nggih. Nggih. Wis nek ngono aku pamit dhisik. Ya Allah, saya garek mikir sekolahku, garek ndapet cita-cita luwih dhuwur. Semangat pasti iso. Alhamdulillah wis iso nggawe cita-citaku ket cilik. Rara, Tania. kamu saiki sukses ya, wis bisa nggapai cita-citamu. Alhamdulillah ya tan awak dhewe saiki iso nggawe cita-citane awak dhewe masing-masing. Alhamdulillah ya. Rara, Tania. Rani, Bella. Ade calora akeh. Salahe ade njaluk sepura ya. Iya gak apa-apa Ran, Bel aku wis ngapurane awakmu sadurunge awakmu njaluk sepura ning aku. Iya Bel, gak apa-apa, aku ngampurani awakmu kabeh. Suwun ya Rek. Selamat ya, awakmu loro wis dadi wong sukses saiki. Iya Ran, saiki awakmu ya wis sukses, awak dhewe saiki iso sukses bareng-bareng ya. Iya, piye lek gara-gara ini iki kabeh dhewe mlaku-mlaku bareng. Ayo ayo. Sik, kuwi bukane masmu ya ora? Iya ora, kok kuwi masmu deh, coba duluan sik. Iya yo koyo Mas Dika. Tan Ran Bel sama dhisik gak apa-apa wis aku tak marani Masku sik. Ya wis aku balik sik ya. Hati-hati ya. Iya. Rara, iki Rara. Ya ora, aku saiki wis sukses yo. Mas nyapa sampe ning kene? Nyapa kok ninggal aku ndek omah dhewean? Mau njaluk sepuro ora? Wis ninggal awakmu ning kono. Mas ngamen ngene iki ge bayar utang nang kono. Tapi gak koyo ngene carane Mas, saya balik ae kambe aku. Mas pengen kerja ora ge bayar utang.
Utangnya sampean wis tak bayar kabeh, ayo balik kabeh aku, gak usah mikir sing biyen-biyen, dilalini ae. Yo serah, ayo balik. Ayo. Aku nang omah enak-enak apa yo. Duit terus gak enak. Enak ceklan belas. Apa aku njole rara yo, tapi sungkan. Golek kerjane kene angel. Apa aku gak ada nomor lagi yo. Tapi berkas-berkasnya dideleng ndi karo ibu. Apa nih kene yo? Gitu kan? Kakak harus Setiawan. Rino sih. Pak Mas, Tolong lagi. Haris Setiawan, guru. Kayak kenal jeneng iki, apa Jojo Pak Haris yo? Apa sing diceritakne ndek iki nek sangkut paute karo iki? Aku ngerti jeneng iki Mas, gak asing soalnya. Sopo? Pak Haris guruku biyen koyoke. Apa dhewe rono ya? Aja tuh sing mbok omongnya bener. Ya wis, aku roh main iso dhewe rono bareng-bareng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rara, masih gini ikuti sih. Iki motor nomor, Pak. Enak napa niki? Tadi kula mriki kali adik kula ajenge tanglet, Pak. Oh iya, takon apa? Namine sampean napa Haris Setiawan? Iya Mas. Emangnya enak napa nggih Mas? Niki napa namine sampean, Pak? Nggih Pak, jenengan tinggal di rumiyin. Iya bener. Iki jenenge bapak. Jadi selama iki sampean anakku. Loh, berarti sampai saiki bapak Dewi isik, tapi kok ibu gak ngomong? Ya Allah. Angsal sampean ceritake, Pak, kejadian awak dhewe iso pisah kok ini. Jadi ini biyen bapak ambil ibu pisah. Terus sampean wong loro digawa ambil ibu. Lan bapak gak oleh ketemu ambil awakmu. Terus bapak krungu lah ibu wis ra ono. Jadi bapak berusaha kanggo goleki awakmu wong loro. Terus gak nemu. Walah, ngoten, Pak. Ya wis, sampean saiki melok aku karo adik ae ning omah. Iya Pak, sampean malah aku ambek Mas saya tak opani bareng-bareng timbangane sampean iki dhewean. Iya Nduk, Le. Bapak tak resik-resik omah Dimek ya. Dimek ya Nduk, Le. Nggih, kula ewangi nggih Pak. Nggih. Omahe aku tak dolai ya Nduk, Le. Engko ben iso dhewe mbak cekel. Soale omahku wis gak dinggoni. Apa gawe maneman Pak? Gak apa. Kayak engko iso ge kebutuhan omah sampe sehari-hari. Malah nggih Pak lek ngoten. Duwe omahe engko cekelen ya Nduk, Le. Duit cekelan ae Mas digawe kuliah, ben awake dhewe masa depannya padha-padha sukses. Tapi Ra, aku gak pantes. Aku gak pinter. Modelan kok ngene gak pantes lho kuliah. Kalau ngomong ngono Mas paling mesti iso. Awake dhewe lakoni bareng-bareng, tak dukung kabeh Bapak. Mun sampeyan gak ngesane, Bapak lu pengen ora awake dhewe sukses bareng-bareng. Iya, bener jarine adikmu. Engko tak tampa. Ben wis iso sukses. Alhamdulillah ya Allah, perjuanganku ora sia-sia selama iki. Akhirnya aku iso ketemu karo bapak lan iso ngumpul bareng kaya ngene. Lan aku wis sukses iso nggawe cita-citaku dhewe sampai dadi kaya sing tak harapke.